Wah, ini Abram nyapo nongkrong neng kene iki nyapo iki. Tasik Madan to? Ah. Tasik Madan kok neng kene gane iki piye lho iki? Belapas golek keresem to iki. Ya. Lho, nyapo di cepat. Lele. Kok di cepat? Nyapo di cepat. Ndi lek keresem iki? Eh. Lho. Apa kok kata pupune iki? Lele. Engko lak adem kok takit. Aja lho. Engko sakit piye? Kene sudah omongi, jaketan aja dicepon. Engko sakit watu ndak seneng madang. Ndak seneng madang lemas. Ora malah ngrengi. Lak ngrengi ngono nih kancane. Ya kancane sing susah kok anoni terus. Dibales nangis ngono. Oh, jeblok jaketmu cepok lho. Cepok jaket gede. Yo kersem yo. Golekne akeh lho iki lho. Iki kersem. Ih, ora tak ketok Bram sik tak kamerane. Ini dia kersem untuk Abram lho lho. Sarahne lho, Bro. Sita-sita ogah kok oke. Nanti orang kita beram kersem ya. Lo buah kersem. Ding. Gelap-gelap tak beram. Oh, di follow. Lele. Wow lah. Kok kene je boleh beram. Lo. Kok nangkong rapat tip ya lo ijamu. Ini dia Abraham di bawah pohon kersem. Kersem apa gociri? Bapak, kok mau enak endur, mau angkring endur, mau antar no bro we. Hati-hati lo ya. Ya. Ini jibok. Hati-hati lo bro. Ya, gila. Ada semua. Eh. Wah, harus nyawar. Sak keremusan tak caranya ini. Bapak. Coba tablet-tabletnya lo bro, karena semua. Ngeliatnya angel-angel lo. Isi tau lo. Sitake. Ya mamen yo. Sitak kersem iki lho. Wah. Jangan sampai entek resik mangan to. Seneng menawa kersem iki. Tak tandurne sak kebun mari-mari. Mana ada nyengir-nyengir ni nyapa iki? Kaenakan apa piye jawamu? Ya, Bro. Enak. Enak kan ngiri-ngiri lo, gambarmu lo, ngalah, kayak mangkring neng undur motor biar jawab bener to, ya Bram, kayak mangkring undur motor nih biar lo, ampun ya, yuk. Oleh. Wi godhong kok mangan pe wi iki diker sambel godhong. Seneng lah godhong. Godhonge. Ah, seneng. Ya mamen nek seneng godhonge. Ya lah seneng panganan to, malah penteran aku ora golek-golek ning arek. Iki jane enek Bram iki Bram. Mateng kok gitu e. Nanti tapi. Wi lho. Wi lho bro mentil sitae lho. Gayuan. Nah, aku gak tahan nanti medun apa, aku iso aku medun apa, Se. Nanti lo. Enak piro? Sita apa loro? Sita. Loro karo kaya lo ne. Halo. Uwi lo mas. Iya loro kaya. Tarahan medun ya. Eh? Nanti lo. Iki lo ayah boleh tak salah loro iki, ya mamen ya. Iya loro iki jalan. Ma. Gede lo. Iki gede iki lo malan bro. Ya. Ya kayak Budi teko kene enten-enten iki, Pak Budi. Budi teko kene, Budi. Budi teko. Wah.
Buti teko. Ibram. Buti teko, Beli on. Tak enteni Buti rene ono. Beli on. Halo Buti. Itu namanya Budi. Itu namanya Budi mau ngarit, ngaritne sapi. Jenenge Budi. Iki Budi jenenge. Arek golek pakan sapi, sik Joko iki. Cewek telu rondo-rondo tapi sik. Sik cilik cewek rondo.